Lho, wong mate dikajekno iku asline nakale ahli waris. Maksudnya memang teori faraid itu enggak boleh dibagi kecuali utang-utangnya diselesaikan termasuk utang haji. Berarti menghajikan mayit itu hanya mengesahkan tirkah dibagi. Tapi mayit dhewe apa dianggap pangeran kaji gak mesti kang zaman uripe ra duwe komitmen misalnya ora dene niat. Mulane ngaji mbek wong alim, ben wong roh duduk perkarane ya tak warai. Wis ra ngarah, wis balik ra kober sing ngomong. Delok wajah wong alim ibadah toko pengajian swarga. Sing ngaji sapa wis promosine ngono itu. Mesti tekone pengajian swarga sing ngaji sapa sik. Terus sing diterangno apa? Terangno salah kabeh. Dadi sinau sunat itu bersinau tak warai ya. Mboten iki ngaji sing ikhlas, kula nu ikhlas. Ya dadi rungokno ya. Dadi cara kula setuju Imam Syafi'i, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Makdub sing sugih wong mesti sepakat darani mustati. Nah, terus akhirnya beliau nulis. Makanya di fikih Syafi'i misalnya di kitab Mahali, mustati itu ada dua, ada mustati binafsi, ada mustati biwairi. Kayak saya misalnya lumpuh, punya uang banyak. Gus Dinan sakit teng Jakarta, tetap sakit, punya ajudan banyak. Dan nanti di pesawat, iya toh. Tapi kayak gua gang ini kuwere. Kelar nek ning Jakarta, boten kuat. Blojo mawon boten kuat. Artinya Imam Syafi'i pakai urful lughat apa? Orang yang lumpuh tapi kalau uangnya banyak dianggap mampu bikin rumah. Wong gagah kere dianggap gak mampu bikin rumah. Artinya apa? Gak mungkin makdub ini tidak berstatus mustati. Dirungokno ya nek sing di keluarga sing makdub. Tolong kandhani kon haji sekarang. Meskipun lewat niabah, tentu lewat niabah atau amanah. Ojo ngenteni mate. Nak ngenteni mate itu dia ngelangkai masa-masa istitoah. Kecuali dari awal makdube kere kan, wong kere ra dibakas fikih kakuati ngadepi wong kere. Wis kakuati wis. Wis kakuati opo wis ra sida wajib. Ning zakat posisi mustahik. Jadi wong kiai fikih ra perlu belajar bab zakat. Belajarnya bab mustahik kok. Faraid nampe oleh. Ya rungokno mulane ngaji ya. Dadi wa ma'rufun fi lisanil arab. Dadi wong makdub. Mulane cah wedok iki cerdas ya. Karena ya era Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku cah wedok takok. Karena artinya gini, ada pertanyaan itu kan berangkat dari ilmu. Enggak mungkin bertanya tanpa. Jadi dia mikir, lu ini orang kok do haji dari Rasulullah. Saya ulang lagi, mereka kok do haji dari Rasulullah. Terus si perempuan ini tersiksa, saake bapakku dalam keadaan makdub. Makdub dijamin apa? Lumpuh. Karena sahabatnya Nabi itu didikannya Nabi kan luar biasa kangen mbek pangeran tenanan. Makanya tanya, ya Rasulullah ini bapak saya gimana? Itu jelas masih hidup. Apa? Masih hidup. Terus Nabi jawab, nak bapakmu diutang, kowe sing nyaur cukup gak cukup ya sudah. Fahuji anhu, maka hajikan dia. Untuk dia. Dan ya cara kula ojo sampai ngenteni mati. Ben iki lho Ki Mansur duwe kontribusi apa? Niat. Terus dia ikut memutuskan inovatif dol tak tegal di dan dia memutuskan hartanya digunakan lillahi ta'ala. Mergo masalah haji Allah nantangi berat wa mang kafaro. Terusane wa mang kafaro. Jadi sing mampu kaji ranang kaji ku wa mang kafaro. Dan ning teks hadis juga berat, orang yang mampu haji kemudian ndak haji fal yamut insya Yahudiyan atau insya wis mati kono karep Yahudi cek. Mulane fikir beja-bejane wong ora kena ancaman iku. Belas gak kena Mas, nyempet ya ora. Nyerempet ya ora. Dadi Nabi duka lah. Wong sing ora kuwaji ngene-ngene cek mati cek Yahudi cek Nasrani. Ora keserempet blas. Kabeh ku Nabi dukane mustati sing mam. Kowe nak wong fikir wis jajal. Kliwat. Oh namuan wis. Aman. Mana cukuman gedhe wong fikir. Wong paling aman kok khitab. Lah misalnya ana hadis wong sing gak gelem zakat sampean donyane dadi ula sing nyewakot dekne, suwapine ngiduk-ngiduk dekne, ontane nyewakoti dekne. Wong fikir kan aman. Wah, sono ancaman awe tenang.
Aman. Misalnya ana kiai ngamuk, walladzina yaknizuna adz-dzahaba wal fiddata, nyimpen emas, nyimpen perak, ora diinfakno wis ya mayuh maliha finari jahannam fatwa biha jibahum majunubuhum mazuruhum terus ada makstum mau pikir tenang. Nah, aku nyimpen lewat tetep apa? Lewat. Lan iki nek aku pengen aman. Bodoh ya rada aman, Mas. Wong ndek ilmu ora mulang, moko ngene-ngene, santai. Sing ndek ilmu ya sapa? Aman. Ya dadi eling-eling, mulane ngaji dadi nuwali ba'da zalimina napa? Itu maknanya ada dua. Komunitas dolim ya pasti dipimpin orang dolim. Dan penghukuman Allah pada orang dolim juga karena digasak oleh orang dolim yang lain. Ya supaya makna loro iku imani gitu. Mboten mungkin salah nggih. Tapi tetap kue darani Quran ajma'u min tilkal maknayen. Tetap Quran lebih umum dari kedua makna itu. Mulane bener dawuhe Mbah Mun, wong iku ya percaya tafsir tapi ojo percaya nemen-nemen. Mari bodoh. Maksudnya mari bodoh iku tafsir tetap mempersempit jami'u kalamihi ta'ala. Ya tetap bersempit tuh. Ora piye Gus Sapi. Misalnya mau loh. Apa tadi yang ahla Makkah tadi. Ya, napa? Ahla Makkah. Itu kan jelas Quran itu kafatal linnas. Kan enggak mungkin ada satu khitab kemudian khusus ahli Makkah. Tapi misalnya kita ora tahu maca ahli Makkah lalu asbabun nuzul Quran itu di mana? Masa buat tulis Bojonegoro kan malah kacau kan. Maka mufassir tidak punya pilihan. Kadang beliau kepengen nunjukno asbabun nuzul, kadang kepengen nunjukno al-ibratu. Bahkan kok meneh ada trimo ngono. Khitab kanggo Kanjeng Nabi cara kok itu khitabun lin nabi, khitabun li ummati ila madalat dalil ala khususiyati. Jadi khitabun lin nabi, khitabun misalnya ngene, tahajud itu sunat ora? Sunat. Padahal jelas khitabe wa minal laili fatahajjat bi nafilatal lak. Ayo jajal. Sing dikongkon tahajud pangeran Kanjeng Nabi ta kowe? Kanjeng Nabi lah cara nganggo kaidah. Nabi sing dikongkon kowe kok ribet tahajud. Tapi yo modho fadacat lan iku khitabun Nabi khitabun ayat sak teruse wis gak iso kowe mlebu. Wis gak iso blas iki. Wong terusane asa ayat asa karo buka makomam. Iku kowe ra ngarah iso tok makomam. Makomam mustahik napa? Dong lho kok dadi ulama ora angel piye wong ayat ngarepe iku jek mlebu kaidah khitabun lin nabi khitabun li ummati tapi separuh berikutnya sudah ndak bisa kamu. Lah ya pas perintah tahajud iku umate jek iso niru. Tapi umate ra oleh GR gede rumangsa asa ayyab asaka rabbuka mama. Iso ta ora? Mukhal. Mewale mustahik apa? Ana maknane Muhammad dengan kamu tahajud maka kamu akan diangkat Allah yang punya hak maqam mahmudah yaitu asy-syafaatul uzma. Lah di ini kan sudah umatnya ndak ikut sudah. Napa? Tapi ada bukti kalau perilaku agak salah malah khitabun nabi malah mau khitabun ummati faqat dunan nabi. Malah walian Mas ya. Kalau sesuatu kurang positif, mbok nabi sing dingendikani iku nabi ra terlibat. Sing terlibat umat. Misalnya masalah tolak. Biar agak tahu ngaji ngono balik. Ya ayuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaan, tolak itu kan sesuatu yang kurang baik. Maka khitabe ya ayuhan nabiyyu tapi terusane idza talaqtum. Mergo sing rondok kurang ajar tukang megat bojo iku umate. Nabi ra duwe perilaku seperti itu. Makanya ngaji tafsir yo angel tenan. Mulane kula darani sampean pinter wis ngerti angel. Wis ra usah, barang angel harus dihindari. Makanya di ulumul Quran itu jelimet. Ada khitabun lin nabi, khitabun li ummati. Tapi ada khitabun lin nabi kalau sesuatu itu tidak positif, itu untuk umatnya. Dan Nabi hanya posisi mau tidak mau. Maksud mau tidak mau ini. Allah itu kan sing dikitingani Kanjeng Nabi. Akhirnya ngendikane ya nabi sing dadi nabi. Mesti wae sing dikhitabi Allah ya nabi. Meskipun tentang umatnya. Lane unik ya ayuhan nabiyyu kok tulisane idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatina wa asul iddah. Karena Nabi tidak mengalami seperti itu. Yang ngalami kan umat. Paham ya? Jadi wong iku kudu ngaji. Jadi ana khitabun Nabi, ya mesti khitabun li ummati, tapi ana sing ora.
Ana sing separunan, kaya tahajud itu separunan, jelas separunan. Pas sunniyatut tahajud, orang apa? Sunniyatut tahajud iku mustarokah benana wa benana. Rumah, ya, tentu kita pun disunatkan. Tapi nak pas mulai asa ayyab asaka rabbuka maqama mahmud. Dak wis ra sunat. Wis ra mungkin terusane. Dan dengan tahajud kamu itu Muhammad, kamu punya hak asy-syafa'atul uzma. Mak kowe kan gak kowe tahajud iku iso ngibur dosamu pira-pira, bayangno syafaat bareng. Keduren bayangno nyafaat iku. Tapi nak ning ya Yuhan Nabi karena tolak itu amrun mustaqbah, sesuatu yang dianggap buruk. Sampai ana istilah abghadul halal ila Allah at-tolak. Sesuatu halal tapi Allah tidak suka itu tolak. Ya tapi kira usah sing wis kadung pegatan ora usah ngeluh. Wis nek istidire ngono wis nganggo kodok kodar wae. Kaya ning khutbah nikah la yastami'ani wa la yaftiqani ila bi qada'in wa qadar wa kitabim minallahi qad sabab. Dimana aku khutbah nikah tak anggap jujur. Mulane kula nu termasuk pengagum ilmu, belum pernah ada umat yang ilmunya jujur kayak umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba umat Kristiani kan talak itu masalah tenan. Wong kudu ra talak. Cara kula gak fair. Ora cocok di bojo lama ya abot tenan. Wis lama elek. Terus di bojo lanangan fakir ya lara tenan. Wong nak fakir tetep polah lho, Mas. Wong fakir kok ngopi ning omah ra kerasan, ngopine milih wong ayu. Apa nak fakir terus gak polah yo polah. Wes fakir polah. Polah coba. Mangkel gak sing itu? Mangkel. Nek cara ora dadi mufti takon Rafa yakin. Lah yo artine tolak nek wis wayahe iku yo kudu tenan. Mulane daripada ngono wis diomongno ning khutbah nikah. Jajal kawin ning Indonesia kan wis jujur. Uzawi juga alama amaraqallahu bihi min sakin bi ma'ruf atau tasrim bisa. Wajane kan realistis. Jongke tak rabekno ya nak tepak ya terus nak tepak ya pegatan. Lho cara diterjemah artine kan ngono. Berhubung bahasa Arab ketoke sakral. Coba manani. Ayo sakral ning ndi? Uzawi juga alama amaraqallahu bihi min imsakin bi ma'ruf. Coba jajal terjemah. Misalnya aku ngangkat Agus Zafif, Gus tak rabekno, nak tepak yo terus. Nak tepak ya pegatan. Jadi oke, Gus angkat kopi. Coba misalnya saksine ngalim kabeh kan. Dia urung-urung kok wis bakas talak. Mulane Mbah Mun akhir-akhir itu kan nyariatno awim saking ma'ruf ora usah diwaca, masyhur. Mbah Mun ya, Mbah Mun akhir-akhir kan gak setuju. Akhir-akhir riyen nggih biasa, akhir-akhir biasanya diterusno alama amarqallahu min imsakim bil ma'ruf wa mu'asyaratin. Pokoke diterusno ora ana awim sakim au tasrihim bisa. Sering bangun dawuh, urung-urung wis bakas pegatan sing apik. Tapi piye-piye khutbah nikah wis kadung ngono iku. Khutbah kan wis kadung apa? Sing khutbah iku. Sing la yastami'ani wa ba'du fa inal umur kullaha bi yadillah yaktifiya ma asawahkum terus wala istami usnani wala yaftariqani illa biqada'in wa qadar wa kitabim nawawi qad sabaq. Akhire khutbah kan masih seperti itu. Ya cung ya kowe kudu roh ana wong loro kumpul cek sok ben bisa kabeh kodok qadar wa kitabim nawawi qad sabaq wis kalah mek catetan wis. Jadi aslinya enggak ada agama serealistis Islam. Ya sudah daripada pegatannya mungkin terus yang mungkin diomongno wae ning arep ben gak kaget kan. Gampangane iku pemanasan ngono sagem. Jujur. Mulane kula niku kagum Islam dari segi ilmu. Kula kan nekuni ilmu ya. Mungkin kalau orang lain kan kagum be Islam karena apanya lah. Selalu saya itu pengagum ilmu. Cek ora ono agama sejujur Islam. Apa dibakas? Misalnya sholat ya dibakas. Kemungkinan rasa ya dibakas. Pancen ya mungkin ora sah. Di fair ora kok sesuatu. Kayak kowe kemungkinan bun rokok ya dibakas. Kemungkinan ben rokok sih dibakas. Padahal aslinya kan mariati cilik ya. Wopo dibakas? Secara ilmu dibakas. Wong rabi lah lagi walimatul ursi, lagi seneng-senenge rabi. Dibakas kemungkinan. Lah iku kadang sing ngakatno wae jek uzawi juga alama amaraqallahu bihi. Berarti ma amaraqallahu megat itu termasuk kategori ma'amaraqabah. Ai megat sing ihsan maksudnya. Lho ya kan tak dimanani kan uzawiju ngaweno ingsun ka ing sira. Utawa bakal ngaweno ingsun ka ing sira alama sesuai ngatasé perkara amaraqabah bihi. Kowe tak rabekno sesuai aturan sing diperintahno Allah.
aturan iku kemungkinane mau loro tok. Nak terus ya sing apik. Nak pegatan ya sing apik. Terus kowe muni oke. Oke, oke iku qabil tu lho apa? Qabil tu nikah wa taswijah. Nah, itu kan urung-urung mesti bakas pegatan. Khutbah ini kah yang mau walas tami usnani walaf tariqani illa biqada'in wa qadar wa kitabim minallahi. Nah, kaum Kristen kan enggak nerima itu. Padahal nyata. Mulane cara Fathul Mu'in kan ada halal yang disunatno pegatan. Misalnya di bojo sing sayatil khuluq sing ndak mungkin disabari. Tapi kalau sekedar sayatil khuluq harus kamu sabari. Mergo wong wedok salihah kok ning ini kalau robil asom nah darane koyo nak putih aja gampang gagak sing suwine putih sito. Karwan putih deles malah ono nih pucok ngaji ora khatam. Gak sing ya kan? Ikhda janahihi bayat nak karwan gagak putih akeh Mas ning Bondin akeh. Koyok gagak sing suwiwine putih sito. Ya malah angel golekane. Ngenteni gagak salah gen. Contoh jenenge. Yo ono Mas gagak putih pancen ono, tapi nak putih deles malah banyak karena jenisnya kayak perkutut. Nah jenisnya apa? Putih kan malah ono. Ya rungokno ya dadi nak manani Quran niki pesene Mbah Mun. Tafsir iku yo mari pinter, tapi aja mbok imani di bab tertentu karena tadi Mas kalau diimani takutnya itu pilihan apa? Pilihan. Misalnya kayak dzalikal kitabul la raiba fi. Misalnya dzalikal kitab nak Imam Suyuti kan nafsiri kan alladzi taqra'uhu ya Muhammad, ini kitab yang kamu baca. Ya, tentu ada ulama yang mengatakan yang ditulis karena kitab itu identik dengan maktub ditulis. Mesti orang ulama darani ini kitab yang sudah ditulis di Lauh Mahfuz yang saya wahyukan ke kamu. Tapi jari Imam Suyuti nak bantah, lha artine tak diwahyokno nak rata ulangno, ora tak waca. Terus jari sing sitoke, lha apa artine kowe maca nak ra sesuai mek sing ditulis di Lauh Mahfuz. Kan bantah-bantahan rono bare. Sing enak sing goblok Mas maca. Santai. Sing bingung kan apa-apaan. Ayo sajal saiki lil muttaqin ya tak wari dadi wong alim tafsir. Kitab ini memberi petunjuk bagi mereka yang takwa. Itu kan jelas keliru kalau kowe maknani dadi Quran manfaat kanggo sing takwa tok. Ya keliru. Umar ketika masuk Islam takwa sik ta masuk Islam sik? Lah iya zaman dekne krungu Quran lho posisine wis takwa ta sik kafir? Sik kafir, tapi krungu surat Toha masuk Islam. Langsung masuk Islam. Makanya ana sing darani lil muttaqin kedhe wong sing wedi dosa kafir. Ora kok takwa sing nganti nglakoni semua perintah, ninggal semua larangan. Lah nek ngono ora ono wong kafir iso masuk Islam lewat Quran. Kan urung dadi muttaqin. Ayo kowe milih makna dia. Lho kira ora rasane dadi mufassir. Kulo kan kitab tafsir tak waca wae dadi. Ayo kowe maknane muttaqin kan wong sing wedi ayo. Dadi nek kowe menelil muttaqin kudu sing takwa yaiku bimtisalil awamir wastinabin. Lah zaman Umar krungu Quran diwaca iku kafir. Cek kafir, gak takwa blas. Oke milih di mana nih? Ana sing ulama manani ngene, lil muttaqin kedhe wong sing takwa wa wirihim. Lan liyane sing takwa. Nak tepaan yo kok dadi iman. Alasannya masuk akal. Li anna wa ta'ala yaqulu fi ayatin ukhra hudal linnas. Wah, dibantah ora kena. Imam Qurtubi muni lil muttaqin iku iktifa, lil muttaqina wa wirihim. Fa inna wa ta'ala yaqul fi ayatin ukhra hudal linnas. Ora kudu muttaqin. Milih ndi? Kowe ora mulane latihan dadi wong alim aja men pidato ora tau sing. Lah nek nuruti dhire ayat ya muttaqin yo. Lah Imam Suyuti milih muttaqin wong sing nglakoni perintah ning mergo li annahum al muntafi'una biya karena mereka sing ngalap manfaat. Tapi sejarah membuktikan banyak orang yang masih kafir dengar Quran menjadi Islam. Masyhur Sayyidina Umar kan ketika mendengar surat apa? Toha asli maksudnya Toha. Iki Toha opo gitu. Surat Toha tenan. Jadi kudu dilurusno kok. Nah, kesulitan mufassir di situ. Saya secara nurani seneng Imam Qurtubi karena lil muttaqin cara beliau hadza min babil ittifa ay lil muttaqina wa ghairihim. Kaya
sarabila taqikumul harra ewal barda. Iktifa. Alasannya karena Allah dawuh di ayat lain hudal linnas. Nah, karena muttaqin itu spesial, ya sudah disebut muttaqin. Kayak aku lah misalnya mending ini. Kang iki kopi jajan kanggo Gus Afif Kiai Mansur. Itu penyebutan itu mesti karena yang dikenal. Tapi misalnya di daerah yang lain aku ya seneng. Jenenge wong wis niat ngamal, ya dimakan siapa saja seneng. Karena menyebut itu hanya karena kebetulan yang dikenal. Nah, makanya iktifa. Apa? Iktifa itu ngalap cukup bizikri ahadi juz'aihi. Jadi salah satu juz disebut, kemudian yang lain dianggap ikut. Misalnya kayak Kanjeng Nabi misalnya mbok takoki. Kanjeng Nabi kalau nak salat ku piye? Ya sementing pakaianmu suci. Mesti ngendikannya hanya gitu, di semua hadis hanya gitu. Padahal syaratnya juga tempat yang dipakai sholat suci. Dan terus misalnya kayak berdasar jadi Nabi sementing pakaiannya suci, ini kletok nggak lelah sholatnya. Ya sarap ledul, ngono iku ya perlu diobatno ledul. Ngono bocah kok ngono jenenge apa? Sarap. Dong ya? Dong. Ya, jadi hudal lil muttaqin. Kayak misalnya Nabi zaman delok ning hadis-hadis kan misalnya normalnya kan salat yang penting pakaiannya. Kiai-kiai kita kalau didik kan gitu. Salat tuh piye? Yang penting nganggo pakaian. Terus kowe salat ning tletok. Kan Pak Yai hanya bilang pakaian suci. Kalau tempat enggak dibicarakan. Sarap to, Rek. Kudu diobatno. Ya iku jenenge ning balaghah disebut apa? Iktifa. Iktifa itu menyebut salah satu juz yang juz lainnya diikut. Kalau baju yang dikenakan harus suci, ya berarti yang dipakai sholat juga harus suci. Yang suci pinter. Nuwal di ngekekno apa Mas? Kekuasaan ingsun minal wilayati sang wilayah. Badha zalimin yang sebagian wong sing zalim, badha sebagian yo ala badin bima kelan perkara kanu kang sapa akeh yaksibu nang lakoni semake minal maasi sing boro-boro maksiat. Ya maksarul jinni. Nganggo makna wae nggih niki jelas wonten hadise. Kalau baca hadis yang takimu wow minaz zalim bizalim. Jadi kalau Allah menyiksa orang zalim biasanya dengan cara melibatkan orang zalim itu. Tapi semayan takimu min kilaihima. Kemudian dua-duanya saling disiksa. Ya maksarul jinni kelompok jin wal insilan kelompok manusa alam yati ana tara teka kumi sira kabeh sapa rusulun utusan mikum sing sira kabeh. Amin majmuikum tangking jenis kelompok sira kabeh ba'dikum. Tegese sebagian sira kabeh as-sadiqi kang beneri bil insi lan manusa. Au rusulil jinni utawa pira-pira utusan jin. Manane ngeten maksude. Alam ya'tikum rusulum minkum ay min majmu'ikum ay ba'dikum as-sadiq bil insi. Au rusulul jinni. Maksudnya Imam Suyuti kesulitan ngeten. Kula harus kani mukadimah. Rasul sing saking Allah langsung itu ada enggak yang dari kelompok jin? Kan keyakinan ahli sunnah tidak ada yang dari kelompok jin. Kalau ada rasul yang ke jin itu pasti rasul yang dari manusia. Tapi zahiri ayat iki koyo-koyo dari jin juga punya kelompok rasul. Paham ya? Makanya mau tidak mau harus ditafsirkan majmu'ikum. Apa? Rungoknane ya. Keyakinan ahli sunnah kan nggak ada jin yang diangkat jadi rasul. Tapi zahiri ayat iki kan wahai kelompok jin dan manusia, bukankah kalian telah datang rasul kalian masing-masing? Berarti seakan-akan kan kelompok jin punya rasul dari jin, kelompok manusia punya rasul. Nah selama ini yang diyakini ahli sunnah mungkin bahkan semua umat Islam, bahkan kelompok jin pun zaman Nabi kan rasulnya hanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak ada rasul yang dari kelompok jin. Paham ya? Nanti ngaji bolak-balik ya ngaji angel terangannya. Berarti manane min mas'ul asati bil insi. Jadi nopo ya? Piye namanya niku? Min masmu'ikum. Majmu' itu kula waca nggih, kula beri sekian perbandingan. Sing dipakai dalil iku yakhruju marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma ayat terus-terusane ayat pokoke di antara yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Dadi yakhruju iso metu minhuma saking loro-lorone apa saking keceluk loro-lorone. Sing bener keceluk loro-lorone mergo sing mengeluarkan
Al-lu'lu' wal marjan niku laut atau laut asin. Paham ya? Ora kok apa? Sungai. Ya kan marojal bahro ini dua mata air yaitu air tawar dan air asin itu bertemu bainahuma barzakhul terus ada membran, ada pemisah yang tidak saling bercampur. Terus mestinya kan yakhruju minha karena yang mengeluarkan lu'lu' hanya laut atau yang asin. Tapi Allah ngendikan minhuma. Min majmu'ihima. Ya pancen ya angel ngaji apa? Majmu'ihima. Enggak sesuai pinter dhewe. Ya jadi misalnya khalaqallahu samawati wal arda terus misalnya wa anzala ndak ini mboten Quran misalnya redaksi khalaqa gawe sapa Allah samawati wal arda terus wa akhraja minhuma misalnya al mator misalnya. Minhuma ya pokoknya minhum padahal mator kan hanya dari langit. Tapi sah apa? Sah diredaksikan minhuma. Dong ya. Jadi mau gampangane ngomong cara Jawa iku. Tak beri contoh meneh. Maghrib be Isa iku jenenge iso gak ditasniah. No, karena normalnya gak iso. Ke tasniah harus dari nama yang sama. Tapi maghrib be Isa wong darane maghriben atau Isaen. Asam wal qamar. Kemarin malah. Menang komar Mas niku tasniah. Maghrib be Isa menang. Isaen. Menang maghrib bisa. Maghrib jare munib bener. Jadi udah nyanyian Mas. Masuk maghrib maghriben. Tahu di golor Robul Maghribo ini? Robul Masyriq. Ora apa. Oh, tahu. Doblo berdiri. Kagak utang yo. Kiai ku kaya aku, utange rawate akeh. Dadi jak cerdas. Iki kira. Isae nama Maghriben nih. Jadi mungkin Maghriben apa? Gak umumnya, misalnya Mekah Madinah Haromen. Dua tanah. Gak contoh yang terkenal Maghriben. Ah, bapak ibu-ibu. Abawae. Nah itu waduh. Padahal artinya abun mbek umum. Tapi nang Quran jelas wali abawae ya. Ya, abawae nah. Maghrib mbek Isya. Oh, sok. Bon durian buka diterus nama. Ikum tegese saking sekumpulan sira kabeh, aibak dikum. Tegese sebagian sira kabeh as-sadiqi kang beneri bilinsi kelan manusa. Au rusulul jinni utawa utahi maknane teka rusulul jin iku nuzuruhum. Tegese tukang dakwahe rusulul jin. Nuzuru jamae nazir. Alladzina rupane wong akeh yastami'una kang krungu sapa ladina kalamar rusul ing dawuhe rusul fayubal libuna. Mongko nyampekno sapa nuzur kaumahu mengkome para nuzur. Nggih kula pokoke tak warai logikane nggih. Keyakinane ahli sunnah wal jamaah Rasulullah niku namung saking manusa. Berarti ora ana rusul sangka jin sing didhawuhi Allah langsung. Paham ya? Itu saja pegangin dulu ya, kaidahnya itu pegangi dulu. Itu rasul secara definitif, secara alamiah. Tapi piye-piye rasul atau rusul itu punya makna lughat. Pokoknya wong sing ngemban perintahe Allah. Nak ngono murite Kanjeng Nabi sing sangka jin, ya murite Kanjeng Nabi sing sangka jin, ya iku iso keceluk rasul. Kaya ning surat Yasin apa? Surat Yasin kan masyhur kan sing dadi rasul kan Isa tok. Rungokno ya teng surat Yasin sing lakon aktor dadi rasul namung sinten? Nabi Isa. Tapi it arsalna ilaihi musnaini. Padahal isnaini teng mriki Rasulullah apa Rasul Isa? Rasul Isa. Ya lumayan rada pinter berarti ya. Ya kan ceritane kan ana kampung Antokia ya masyhur ya napa? Antokia. Rasulnya itu Isa, sentralnya Isa. Terus ke kampung pedalaman itu Isa ngutus santrinya 2. Apa? Santri 2. Santri 2 ini dapat mandat dari Allah apa dari Isa? Dari Isa. Tapi Allah ngistilahno ya id arsalna ilaihi musna. Paham ya? Ya kayak wong lho misalnya ana desa binaan terus kene tuh wah
Allah ngirimno ki Tuhan, kon binan. Asline sing ngirimno ya kepentingane iku. Maksude iku tapi istilahnya kan rungokno ya. Jadi meskipun dhamir diisnadno ning Allah, tetap proporsional napa? Profesional. Ya, misalnya aku tak baleni malih ya si Masyhur ning surat Yasin itu kan Rasul intinya Nabi Isa. Terus desa binaane Isa mau cukup ngutus santri lah kemana, napa? Santri. Lha iku istilah Allah id arsalna ilaihi muslimin. Berarti dua santri disebut arsalna atau disebut rusul. Terus fa'azzazna bisa disin faqalu inna ilaikum mursalun mursaluna min jihati lughat. Mergo diutus Nabi Isa sing utusane Nabi Isa ya minangka utusane Allah. Tapi tidak rasul definitif, artinya wong iki untuk wahyu langsung sangka dong ya. Nah, rusulul jinni wis ngene iku maknane napa? Rusulul jinni adalah jin-jin yang pernah ngaji Kanjeng Nabi, yaiku sing disebut ning napa surat jin. Sakjane surat jin mung sithik Mas, paling akeh malah ning akhir surat apa? Wa sarafna ilaika nafarum minal jinni mal akaf gitu. Ya. Blobor to ora Quran. Bahkan pidato lho. Apa kayak maksud? Malah nak sing surat jin itu tidak pati banyak bakas tentang jin nasibin nih. Macane nasib ya. Tapi wong Jawa nak maca nasibin. Tak delok ning kamus iku macane nasib wong Irak. Jin kok Irak. Mulane garon jin Aladin jare kok Baghdad. Jadi ketuane jin kan jare kok Baghdad. Nak cara kene Gunung Kawi ya. La ya wa id sarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu terusno siapa terus falam Arwan muni pra tau apal no Anik terusno tak 1 juta 2 juta piro tak urunan bagi Mansur ya Mas urun tambah meneh Dulu kita akhir apa? Wa id sarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Terus qalu ya qaumana ajibna Qur'an. Ayo kan jelas. Wa id sarafna lan sumangsane ngenggokno ingsun. Maksudnya menfokuskan ingsun. Melok apa? Melok Ahqaf kan. Ya pokoknya akhir surat Ahqaf. Tak manano ya. Ini bukti kalau teorinya Imam Suyuti benar. Yang dimaksud rusulul jin adalah nuzuruhum, orang-orang jin atau makhluk. Orang jebule orang ya repot bantah meneh. Cocok do kurang ajar. Tapi tak sepuro, kowe rong sepuro tak sepuro. Mergo ora ono kowe tak sepuro lan tetep dosa liya, ora ono. Ora pengaruh kowe. Ora ono gunane iki sepuro, misale kita tak sepuro aku, dosane tetep akeh. Ora ana gunane ya, nyepuro kowe ora nyepuro ora. Ya, wa id sarafna ilaika nafaram minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu. Terus falamma qudiya wallau ila qaumihim mundirin. Artinya ketika mereka ngaji bek Kanjeng Nabi khatam, mereka pulang sebagai nazir. Apa? Nazir. Nah, berarti mereka kan hakikate rusulu rasulillah, napa? Rusulu rasulillah. Karena yang dibawa adalah ainama hamalahun nabiyyu, kahanane barang sing diasta Kanjeng Nabi iso disebut Rasulullah. Ya sebenarnya kita ini sebenarnya kan bukan ulama langsung, bukan ulama Allah. Tapi misalnya Abu Bakar khalifatu Rasulillah. Berarti tabiin kan khalifatu Rasulillah. Terus Toha kan wis khalifatu. Wis kahib KB biro ya. Sanad kita untuk Kanjeng Nabi misalnya tak gawe rata-rata 38. Milik saya ada yang 42. Nah, aku 42 sanad itu Toha KB biro ya. Aku cek asli, Mas. 40 cek KW apa? Lah itu kan tapi kan wong darani wah iki ulamae pangeran. Wah, dene ya ora ya. Tukang pidato iku maksudnya. Ulama sing maca sawi iku jenenge ulama sing roh terkipir. Ngaji tenanan Mas mau dijupuk sing gampang diterima publik, gak kurang ajar. Nah ulama kan fair Mas, ilmu angel kaya apa diwaca urut. Lho kaya kula. Kula niku cara munggah gunung, tanjakan yo tak liwati, jurang yo tak liwati. Wis cocok ra cocok jenenge ulama. Mbale kok ora. Sing payu ndi? Parah iki, Mas.
Ora oleh agama kok dipilah-pilah yo. Ora oleh. Yesus. Oleh kok nih. Mboten nangis. Lah pelakune dosa ora niku. Oleh agama kok apa? Dipilah-pilah. Kaya kula niku wis ilmu apa ae cocok ra cocok. Ya disampaikan. Pancen urut to wis. Urut. Kalau kan ora. Ini ya sesuai pasar tadi. Wong hasud sing ngomong. Ya tadi jelas ya. Jadi kita tetap berkeyakinan Rasul itu hanya minal insi. Nah ana istilah Rasul minal jinni hakikatnya apa? Rasul tadi Rasulullah. Ya dong ya. Dalilnya mau ning akhir Ahqaf ana istilah wa itsarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'unal Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Nah, ini kan jelas dia mau mendengar kitab sing unzila min ba'di Musa. Musaddiqal itu mulane Nabi Musa itu populer. Saking populer Nabi Musa, jin muni Quran wae referensine kitab yang setelah Musa. Jadi Musa itu populer tenan. Jadi ning medsos jin, ning dunia sosial apa jin. Iku Musa populer. Orang muni badha Ibrahim, padahal cara Islam Musa be Ibrahim itu keren Ibrahim cara Islam. Maka Kanjeng Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim hanifa. Ora ana anit tabi millata Musa. Tapi ning dunia jin iku populer Musa. Luwih kereng, seru kan. Nabi jotos wong ya tahu, Nabi Musa itu keren. Jotosan yo tahu. Wis koyo umume wong seneng Nabi Musa. Lu tahu jotosan kan? Dadi ana wong Kipti tukaran mbek wong Israel. Ning Mesir Mas tukarane ning Mesir. Bareng didelok kok. Wah, wong Israel itu kalah-kalah. Coba terus wong Kipti. Dekne lali anak Nabi. Nabi kan jaduk. Ya teksek kok. Sajane jotose Musa itu biasa, tapi kan buat Nabi. Tadi fawakazau Musa faqada. Mulane dekne tetep ora diitung qatil. Mergo jotose iku biasa. Jontong ya. Jadi Nabi ku ya repot. Jotos biasa wae. Mati. Jadi fawakazau Musa faqada. Jadi kowe aja daran Nabi Musa niat mateni kliru. Nabi Musa jotos biasa. Tapi buat Nabi. Nabi jotos. Jadi tahu kabeh, minggat ya tahu. Rosikile wong ya tahu, ora usah mbok terusno. Tapi ora diterusno. Nabi Musa diparani putri Nabi Syuaib loro. Pertama wong Nabi Musa ra roh dalan kan sing roh dalan kok ngarep. Bareng kena angin roh, ya ora usah diterusno. Ya Nabi Musa tok. Tapi ora diterusno Nabi Musa. Kowe mlaku guriku engko dalane introkseni. Dadi kanan kirine ngomong. Cara toha ya kon kok ngarep terus. Soalnya mubalak gak sepiro ya maksudnya. Artinya Nabi Musa itu kayak basar ya jotosan ya tahu, rodok delok ya tahu, tapi rati terus nol ya rodok tok, abako ya tahu, abako ya cara terjemahan bebasnya ya minggat. Masuk abako arani tindakan kan ini, mana nih abako macam redaksinya ya. Jadi makanya terus populer karena apa ya? Dia ngalami kehidupan yang normal, no? Normal. Nah Nabi Ibrahim kan terlalu ideal ya karena ya memang dipilih sebagai Abul Anbiya, no? Dipilih sebagai apa? Abul Anbiya. Makanya nggak ada cerita Nabi Ibrahim jotos-jotosan, ngegeng. Nabi Musa. Lung dekne marine ra jotos-jotosan itu perkarane kebodhon. Kan dekne bareng bela wong Israel, karena wong Israel kan provokator kan. Suatu saat tukaran meneh kan. Bareng tukaran meneh njuk tolong Nabi Musa. Fa idzal ladzi stansarahu bil amsi yastasrifu. Qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. Wah, jebule aku tukaran wingi mbok bodoni to. Jebule sing salah iku kowe. Maksudnya wong Israel jebule wong kurang ajar. Sing dibela Nabi Musa. Wah, akhirnya dijual atas pisan Nabi Musa. Dan Nabi Musa ya adil. Kelompok ilah nak salah ya. Jadi kayak aku misalnya, masih toh ngaji aku butuh gojlok ya gojlok. Ora kayak Nabi Musa. Barang sampai dijotos. Wong iki cerita. Ajane kan serakonangan. Jadi falamma arada yaktisa billadhi wa atul qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatal nafsam bil.
Jadi ketika Musa pe jotos, Musa kowe ape mateni aku iki wis bar mosok cek kurang. Akhirnya konangan ternyata pembunuh kemarin itu Musa. Jadi mulai dhisik wong kadang dikorbano kancane. Jadi sunat wong. Kadang sing korbano wong ya kancane. Mulane ora usah ngelono. Misale aku kok didol to wae korban. Kayak Nabi Musa sing korbano ya wong Israil. Wis pangeran ngono. Mulane wong kudu rido mek pangeran. Sedonya wis ngene iki ora ono rasane. Tapi Allah luwih apik timbang sing mbok delok. Dadi kamane manusa kabeh sak apik-apike jek apik Allah Subhanahu wa taala. Apike kanca kadang ngedol. Jadi manusa repot Mas, sing gedeng-gedeng sing apik ngedol. Seloro kabeh. Tapi sepiye umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kudu diregani. Gak delok kuwene delok ketuane, no. Kadang yang mangkel Mas, tapi nek eling umat Kanjeng Nabi. Sing regani Kanjeng Nabi. Ketuane. Andelok toha-toha agama terus di koyo ngono wis. Dhisik jenenge dakwah iku tak warai ya. Dakwah iku ning desa-desa wong dikeki dhuwit di iman. Maksudnya itu ngekei dhisik wis mbok ora usah mbok terusno. Dhisik jenenge dakwah iku ngekei. Mbok terusno dhewe. Ya tapi zaman sing ngene ya. Ya mbok wis enes. Umumul kalwa. Ya au rusulul jinni utawa ta maknane rusulul jinni kuno zuruhum tegese para wong sing ngekeki peringatan. Pokoke paling gampang bandena teng surat napa? Yasin ya, teng surat Yasin it arsalna niku boten kok rusulu Isa untuk wahyu langsung saking Allah, tapi saking Nabi Isa. Karena Nabi Isa itu tidak bergeser sedikit pun dari perintah yang diperintahkan Allah, disebut it arsalna. Alladzina rupane wong akeh samiuna kang krungu sapa ladina kalamar rusul ing dawuhe para rusul fayuballighuna. Monggo nyampekno sapa para jin kaum mahum ing kaume para jin. Yakusuna kang nyritakno sapa para nudzur utawa sapa para rusul alaikum ngatasi sira kabeh ayat ing pira-pira ayat ingsun. Wa ing diruna lan ngeki peringatan sapa ngakeh kum ing sira kabeh liko ayomikum. Ing pertemuan dina sira kabeh hadaya ikilah yaum. Faqalu moko padha ngucap sapa wong akeh syahidna us nyekseni kita ala anfusina melarat ing atase dhewe kita. Angkot balaguna. Kok balaguna lah? Balaguna apa balaguna? Angkot bulihna. Ora maksude ora ngono napa. Sajane yo qalu syahidna ala yakusuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa ayumikum qalu syahidna ala anfusina. Angkot balagha ing yen wis nyampekno sapa rasul nak kita. Wis rasul iku mufrad tapi bimakna apa? Jam'i utawa nak kowe maksa yo angkot bulihna wis dikeki apa? Disampaikan. Ora tapi yo tetep keliru lho maksudku. Di akal piye tetep. Angkot ya orang normal itu ya kan setiap orang kenangannya kan satu rasul berarti anggap aja apa angkot balagona wis nyampe no iya bener aku Mas mau aku ngaji wis suwi kok jadi ngaksudnya ngene per kaum itu kenangannya kan per satu rasul jadi soal rasul itu akeh tapi sing mubasarah kan sito. Terus ngono kok angel temen. Domir wae ad-domir fid-domir. Pamalan dari fid-domir fale salah kuwi. Apa angkot balago ing yang mesti nyampekno sapa rasul iku sing terkait ambek kelompokku nak ing kita. Nah ngono wis kok ribet. Qala dawuh sapa wa ta'ala wa gharadhumul hayatud dunya. Lan dadi nipu ing wong akeh wal hayatud dunya apa penguripan iki urune Imam Suyuti. Imam Suyuti nyerong keramat tenan. Maksudnya kabeh Quran kan dawuhe pangeran, tapi nek kene ana qala ta'ala napa? Maksudnya kalau Ta'ala kan gak mungkin wong kafir muni wa gharadhumul hayatud dunya. Jadi Imam Suyuti ku ya rada suudon mek kowe. Kuwatire kowe nganggep wa gharadhumul hayatud dunya sak paket makalul qauli syahidna ala anfusina. Berarti wong kafir muni ngene syahidna ala anfusina wa gharadhumul hayatud dunya. Kan kacau. Dong ya kowe. Nggih. Awas sing hafid asal waqaf. Lah iya wong kafir kan akhirnya ikrar syahidna ala wis ku waqaf. Terus Allah ngomentari meneh dawuh meneh wa gharadhumul hayatud dunya. Mulane Imam Suyuti muni qala Ta'ala.
Lah nek ora ana qala ta'ala berarti wong kafir muni. Wa gharratumul hayatut. Terus dekne ngomentari sapa dekne dhewe tertipu oleh kehidupan dunia. Dong ya. Ya nggo pidato ya oleh ya. Dadi ya dong ya. Berarti wakofe ning ndi ya? Syahidna ala ansina waqaf. Wes ya. Bar waqaf terus wa gharratumul hayatut dunya. Dong ya. Dong ya wis pinter wis. Alhamdulillah minta mubalek. Ganjarane gede, Mas. Kan ngrejekeni wong akeh. Mulane kula seneng ilmu kula dibajak. Jadi kula kan gak mungkin pidato ning desa-desa. Sing mungkin nang balik-balik. Kula diturulah ning omah untuk ganjaran. Kula ngrejekeni Allah. Oh ngate. Gak usah. Pangeran. Ya jadi napa iku pentingnya mufassir ya jadi napa lafat kudu diket. Misale sing masyhur ning surat Yusuf itu dzalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi itu kan seakan-akan omongan Zulaikha kan sedurunge kan qalatimra'atul azizil ana hasal haq ana rawatuhu an nafsihi wa innahu laminas shadiqin itu kan ketika tabir sudah terbuka dan kelihatan yang rayu itu Zulaikha kan wis ra iso ingkar dene. Kan dene ikrar setelah dia tobat, Zulaikha tobat kan ana rawatu an-nafsi. Memang saat itu yang rayu Yusuf itu saya ana rawatu an-nafsi. Terus ana rawatu an-nafsihi dan dia Yusuf laminas, dia orang yang benar. Terus dalika itu sebetulnya sudah tidak makalul kaulnya Zulaikha. Terus Yusuf ketika itu kan ada dialek Yusuf dalika liya'lama anni lam akhunu bil ghaibi. Allah membuka tabir ini sehingga Zulaikha ikrar seperti ini karena Allah enggak terima kalau saya rasulnya kemudian dikenal sebagai orang yang mengkhianati. Jadi dalika iku ora maqalul qaule Zulaikha. Tapi di ayat itu ora disebut qala Yusuf. Maka mufassir harus menambahkan sebelum dalika qala Yusuf. Ya angel tenan dadi mufassir. Mergo lafat ora ono di anak-anakno. Nak keliru neraka gak lara. Mubalek keliru ora keliru entuk. Lha angel. Yo ayo. Kowe pidato keliru. Ora masalah. Jare Munib to, Munib sing ngomong. Misalnya Munib tahlil, masuk keliru Badri Duja. Ketemu nek. Aku mek tahlil iku ora pati sakake umat to. Ketoke do meneng kabeh kan keribetan to kalimate. Aku cara dadi iku pendiri NU iku tahlil sing umum lah, selawat Ibrahimiyah sing salat. Kan dijamin bener. Timbang lafadzane terus meneng kabeh mok kene tok. Angger mulai wa sholli Abdullah sholati. Mulai meneng to, Mas. Kon lafate waneh. Piro-piro. Jek iki apa? Wa sholli Abdullah sholawati apa Abdullah sholati iku? Abdullah sholati. Oh ya bener, sholawati apa sholati mufrad apa coba? Sholati. Maksud lho? Nggih. Oh, sada cara-cara gak cara luhut fusah iku apike jamak over. Afdola kan api-api ya, masa api-api ora ono perbandingane. Abdullah Sulati. Lho ya ora iso to wong kon. Ayo saiki misale afdhalus sholawati sholatul asri apa afdhalus sholati sholatul asri? Oh, Anda mikir to. Ora tau mikir, enak. Wong ora tau mikir. Wong gaji yo padha kok. Saiki misale redaksi afdhalus sholawati, misale sholatus subhi atau sholatul asri. Apa afdhalus sholati sholatul asri? Apa? Selawat. Kak sing diapal sing umum. Abdullah Salati. Allahumma sholli. Iya sing wis bener. Lah coba terusane ya, ala asadi makhlukika apa makhlukatika? Makhlukatika. Mergo ono perbandingan. Ada. Kene sing sinau lu kok mbok warai betul. Cuma aku ya goblok. Aku tetap maksudnya aku tetap anut umumnya wong, senajan atiku iku piye gitu. Mana wong alim apian aku. Maksudnya didikane bapak. Cara bapak kan wong kudu bodoh ya, Mas. Wasiate bapak, wong kudu bapak ora hafal Quran nanya. Iku nek ana wong semaan mlete karo bapak nyemak biasa. Nyemak nggo Quran iki.
Aku bolak balik nang kota ana wong ra roh ngalim ngaji diulang kandhani semeneng. Wah sembrono wong ibadah. Kula kan ate umroh ning kota, maksudnya gak ron aku ngalim yo diwarai donga diwarai wah mati. Maksudnya di mana sikno lho. Diterangno iki Musdalifah iki wah mati. Iku mesti malaikat tersinggung yakin. Wah sembrono. Padahal aku sedurunge kaji sinau kitab manasik mulai karangane Sayyid Muhammad Majmu'. Wis dikandani. Matekno wong bener. Tapi aku nggo ilmune bapakku bodho. Bapakku tau semaan, wong ora ora hafal Quran iku dikek Quran cilik njaluk Quran. Njaluk Quran gedhi. Dikonye, Pak. Dikonye, Pak. Jenenge Quran gedhi mau. Ate ada wong. Suhu jadi dianggap ngono. Nah bapak sowan teh. Lo nate ngebis sangi Jakarta, sangi Semarang, badhe mucal teng MGS ini 2 tahun pinten kula tesih mucal ngebis ketemu tamu apa ning sarang. Anak kula nggih pun alian badan kula. Nah kan gak mandek sarang. Lah jenengan teng mriki. Nggih badhe teng sarang mawon. Barang mandek kok MGS sama mlebu. Lu jenengan jebule gurune. Dene iku bangga mergo anake saliyah. Badan ku piye? Kenapa guru ini? Wah sembrono gitu. Ya saiki dadi nek cara luwih, nak afdal iku ana pembandingane, Cung. Jadi ora oleh muni ala asadi makhlukika kudu karena jadi ini hamba terbaikmu dari sekian hamba-hamba kan ngono. Ini makhluk terbaikmu dari sekian makhluk. Ora kok makhluk terbaikmu dari satu makhluk. Dong ya. Selawatnya selamat terbaik. Lah iya normal iku. Terusane ala asadi. Nah, iku bener iki, Pak. Mergo asad. Dong ya iki. Ya tapi aja nyalahno wong ra. Perkara luwet ae. Coba ke ben roh ora salah milih guru. Asline aku roh. Mesti ben wong roh lugat ngono Mas. Ora kok wajib ora masalah. Ora. Sekat. Ya ora masalah, cara kula ora masalah. Cuma tak eling, maksudnya iku ya kok ora tau do eskal ngono lho. Kok ora tau do apa? Do eskal. Mergo ya tetep payu lho, apa? Kadang bae. Ya dadi apa? Qala ta'ala wa gharradhumul hayatud dunya. Mergo nek ora ditambahi qala ta'ala engko dianggap makaulul qauli syahidna melok makaulul qauli napa? Syahidna. Ya dadi iku jelas ya qala napa? Kata soal tenggene Nabi Yusuf ketika Zulaikha ikrar qalat imra'atul azizil ana hassasal haq ana rawatu an nafsi wa innahu lamina sadiqin terus dalika liya'lama anni lam an dalika mulai dawuh Nabi Yusuf. Jadi kejahatan ini terbongkar dan Zulaikha sudah ngaku karena Allah tidak ingin melihat rasulnya atau nabinya khianat. Jadi Rasul ora oleh tersangka khianat sampai kabundut, tetap harus terkonfirmasi supaya beliau sampai kabundut namanya terkonfirmasi. Ora oleh meskipun hakikate Yusuf gak zina ora oleh. Posisi tersangka itu tidak boleh karena nanti melukai kehormatannya. Makanya tetap Allah termasuk buka dari kesaksian pelaku. Iku Zulaikha akhirnya ngaku napa? Ana rawattu an nafsi mang saat itu yang ngerayu saya. Cuma aku darani salah ra trimo. Wong seneng wong ganteng kok salah. Kalau nang wong wedok ya lucu. Yang seneng toha ya salah. Wong mubalek to pake kok seneng mubalek lokal lho. Jadi Zulaikha ya tak anggap cah pinter. Wong seneng wong ganteng kok ra oleh. Cinta kok dilarang. Dadi dene ora trimo. Mulane falamma sami'at bimakrihinna asrat ilaihinna wa atat lahunna mutaqawwab. Atas kula wahidatin min hunna sikin. Kok ora trimo. Kayak tuh wong seneng dhuwit kok ora oleh. Mesti ora trimo. Tapi bareng men hisab lagi bengok-bengok. Jebule ono hisabe to. Ya jadi Nabi itu nggak boleh tidak terkonfirmasi karena nggak ingin jadi sangkaan meskipun ngalami dituduh tapi tetap sampai apa
terkonfirmasi. Mulane terus Nabi Yusuf ngendikan dzalika utawi dadi maknane ngene dzalika uti mengkono-mengkono iqraru Zulaikha napa? Iqraru Zulaikha nak sing rayu pancen ndekne ora aku. Iku liyak lama. Supaya ngerti sapa Malik utawa Kitfir pokoke sing jarine bojone impoten ya jare cerita-cerita ya. Kok iso roh lho. Aku yo gumun sing mriksa ya sapa. Mubalek cerita kan enak. Zulaikha ku wae di bojo. Aku orang balik ku kadang gak dol. Aku sing wong alim ora krungu iku. Aku ya maca ning kitab ya maca Mas, kabar-kabare ngono ya maca. Tapi aku kan ngerti wong aku wong alim iki riwayate dhaifah ta ora, mardud ta ora kan bulet mikire wong alim kan macam-macam. Iki Israiliyat ta ora kan mikir. Nak balik kan gak menarik critakno. Mulane sampean balik dihisab Nabi Ayub. Nabi Ayub masih dari gudikan dikukur apa? Rewel sampai setan terus. Itu kasus itu. Dalam keyakinan ahli sunnah wal jamaah cerita itu Israiliyah makdzubah maudhu'ah. Tapi iku sing payu. Didramatisasi. Yo jelas cara ahli sunnah kan jelas wajah izun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka khafi fil mar. Jadi Nabi Ayub oleh lara tapi sithik ngono. Ora oleh Nabi watuk nganti geger. Terus tanggane ra iso turu ora oleh. Itu ka khafi fil maradi. Lara sing sithik. Ka oleh gudiken nganti nganggo kreweng ora oleh. Cara terpaksa ya sithik. Nggo syarat nak Nabi ku aradul basariyah. Wis jelas wa zaizun hakihim min aradi bi ghairi naqsin. Sing ora ngurangi derajate Nabi kal khafihil maradi kaya lara sing endek. Dadi ora oleh Nabi kok. Men Nabi Ayub piye? Aku dadi ngono iki. Sembrono. Ya tapi ku sing payu. Tapi tenang ya, Nabi ku akeh sepurane. Wong anggere mbok terangno niku, kula niku dakwah, damel musala. Lah terus piye hubungannya nggih butuh biaya ya. Piye? Semoga di sepuro. Tapi jelas ning kitab ahli sunnah iku wa amma qisatu Ayub sing sampai ngono-ngono iku famaghdubah cara ahli sunnah itu. Ya, tapi ya itu tadi. Iku wis kadung tersebar. Ya wis kene. Iya, kene sing dadi wong alim ngalah. Akhirnya, kalau bolak-balik nekani pengajian, nak kiai ini cerita ngono itu, piye batin tapi piye. Jadi bapak mas, tabang rumah atau goblok. Dibudal bodoh dia. Malah nih kayak aku barang kesunatannya ya rapati nekani tuh, siji yo mari dosa. Nerdek ah mas, mari meriang, loro malah dosa. Oh meriang mas itu. Meriang. Bukan aslinya kayak kepengen nekani pengajian, kadang ya kesake, tapi wabeng balik ke kawasan mriki mesti seneng keluar teko. Ya saya tapi ya nyerah teko tangan-tangan. Nggak ada rata teko ya, aku itu halnya dungane ya aku rata teko. Angkot balagun terus qala ta'ala wa gharrat humul hayatud dunya. Jadi iki nggo memastikan nak syahidna ala anfusina wawune ora melok ataf ning napa syahidna ala anfusina tapi qala ta'ala mustaknifan sebagai kalam sing istinaf wa mereka itu saiki ngakoni nak sesat tapi hakikate mereka wis kadung wa gharrat humul hayatud dunya wa gharrat lan nipu ing wong akeh wal hayatud dunya penguripan dunya falam yukminu mongko ra iman sapa wong akeh wa sayyidu lan nyekseni sapa wong akeh ala anfusihim annahum kanu kafirin. Pada akhirnya mereka bersaksi atas diri mereka sendiri bahwa hakikat mereka adalah orang yang kafir. Iku nunjukno nak wong kafir zaman ning dunya iku yo nganggep mukmin. Mulane kita ngadepi agama iku bingung. Wong Kristen nak darani kowe domba-domba sing tersesat. Piye gitu jan. Ya kowe ora usah kaget mergo mereka ngaku nak kafir wis sakwise teng akhirat. Dadi wasa itu ala anzim annahum kanu kafirin tapi mereka ning donya yo ngaku mukmin. Cara keyakinane kubu sebelah kowe saiki kafir ta mukmin? Kafir nyekal-nyekal patok macam-macam. Lah sok ben ning akhirat mbok sapa sing mukmin kafir ya ora ero. Mulane kudu kowe mukmin dari sini-sini wong. Ning donya mesti kafir-kafir, jebule kafir tenan.
Kowe kok aja sampe ngalami ngono. Paham ya? Wes ning donya di kafir-kafir, ro jebule nang akhirat. Kafir tenan. Kok aja sampe. Yo tak warai yo geman kowe. Yo ayo. Wong repot jebule tenan wae ya nyoro kok. Loro tenan. Wa syahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Zalika temongkon kalbae irsalur rusul iku an. Alam yakun. Alamu telam muqaddaratun iku muqaddar ya. Wa ya mukhafa li annahu. Alamu muqaddara. Lam sing li annahu li annahu. Ono Imam Suyuti. Wa ya mukhafa li annahu. Jadi cari Imam Suyuti an li an. Lam di dikira-kira. Wis anut ae. Gak melok ngarang. Ono li dikira-kira ya. Alamu muqaddaratun wa ya ta'an mukhaffafatun ay minas saqilah ay li annahu li annahu krana sak temne kelakuan annahu li annahu lam yakun ora ana sapa buka pangeran sira ku muhlikal qura iku zat sing rusak satu daerah bizulmin sebab zalim minha sanging Korea alam yakun rabbuka bizulmin miha wa ahluha ghafilun kok minha alam yakun iku gara-gara minha malah ruwet. Walu hale utawi Imam Suyuti kadang ono-ono jane rasa minha malah enak walu utawi penduduke ahlul qaryah ku ghafiluna ali kabeh alam yursil ilaihim rasulan tegese ora ngutus sapa wa taala lam yursil ilaihim rasulan apa rasulun hah ayo ngatek sing rasulun ono rasulun ya sing ngene naskah itu rasulun rasulan wem nih Mas Rasulan. Oh, ada ning ngono itu ya wis akhire. Nah ilmuku cukup gue nganalisis iku maksud. Dadi nek rasulun ngene lam yursal tegese ora den utusno ilahi mari ahli qaryah sapa? Rasulun. Nak rasulan ya lam yursil ora ngutus sapa wa ilaihim rasulan. Nah, kiai ini ulama cukup aku. Gue maca ngono cek cukup ilmune cek cukup. Gini paling cukup ngaji bolak-balik cukup dicukup nono ya ana sing rasulan wonten rasulun nah ya ana sing rasulun lam yursal ilaihim rasulun nak rasulan lam yursil ilaihim rasul sudah pinter kok cah TPQ terus diolak walid fulan mesti taman itu pendidikan. Angger ngaji rak TPI iki. Mergo nggon ngaji iku jare dawuh Nabi Radhatul Jannah. Dadi apa Riyadul Jannah iku apa? Taman swarga iku nggon belajar. Berarti ki apa? Taman TPI berarti taman pendidikan Quran. Ora usah tersinggung mergo. Ngono nek tersinggung tua-tua brewok darane. Lah iya tempat pendidikan dawuh Nabi Radha. Berarti koneng taman. Ya berarti TPQ taman pendidikan Quran. Lam yursil tegese ora ngutus sapa wa taala ilahi maring para ahli qaryah napa rasulan ing rasul. Nek diwaca rasulun berarti lam yursal tegese ora kautusno ilahi maring napa ahli qura sapa rasul. Yubayinu kang jelas sapa rasulullah maring ahli qura. Maksudnya ngeten to. Dewe pangeran saya tidak akan menghancurkan satu kaum hanya berdasar mereka zalim itu tidak. Tapi berdasar sudah ada rasul kemudian mereka tetap zalim. Tapi kalau ada zalim tok tanpa ada rasul tidak disiksa. Mergo cara Allah, lho aku ora ngandani kok tak siksa. Dong ya. Nah, udah pinter ya ngaji alhamdulillah. Subut kita muga jalalan ngalor ngidul. Keren loh Mas, zaman ngene ana wong nggawa kitab bahasa Arab. Wong kadang ning kota terjemah dadi kiai yo. Kene nggawa jalalen sak sowine yo. Wong enggak to ayo. Yo wis maju apa? Jos wae. Tasik gede-gede go sawi wah sangat. Walikul lin darajatum mimma amil. Walikul lan iku kedue saben-saben suwiji. Iki minal amila ini apa amiline ha? Karo kata apa? Amilen ta amilen? Yes, uni-unimu. Nak minal ana ki maca amilen ya dua kubu kok. Jadi ana amilus syarri, ana amilul khairi. Semua dari amilul khairi maupun amilus syarri akan dapat
darajatnya sendiri. Nak walikul nal amilin dari sekian para pelaku darajatun untuk pira-pira derajat manane jaza untuk untuk piwales. Maksudnya Imam Suyuti ngene lho, darajat itu kan konotasinya sesuatu yang baik. Mosok fa'ilu syarri untuk nopo? Darajat. Mulane digenti jaza. Kowe ora roh dadi pikirane mufassir kok. Lah dene iku kuwatir mosok fa'ilu syarri kok untuk darajat. Akhirnya digenti jaza. Ono Imam Suyuti. Nanya kita, dianggap ra paham. Jebule ya ra paham tenan. Cara ra diterangno ya ra paham tenan. Jadi ono Imam Suyuti. Nanya kita ya. Maksudnya nanya kita ini dianggap gak paham. Jebule tenan.